Yuk. Ngicipi suarane bawane Nduk Ayu kok didum karo awakmu. Inggih, Yo. Yo, Mbak Ayu diaturke. Monggo. Nadyan wujud temung paksi. Nonano. Yo. Muga-muga kuliahe lulus tepat waktu, dasare kumlot. Amin ya Allah. Wis, aja pacaran sik. Nggih, Nek wong lanang nyedak idon ora raine. Lho pacaran yo. Kok Piye? terus didoni kan bisa dilihat dari sisi positifnya. Dinggo semangat. Dinggo semangat, kanca ngobrol ngono lho. Mbok yo kaya Nek ora turu, iya nek ora turu ya iso jak omong-omongan. Nggih. Jenengan pripun? Jenengan pripun? Aku urung ndek pacar, rasane piye ndek pacar? Ngono duwe pacar nuturi. Lah ya muga-muga tak dongake yuk kowe tuwa wong lanang sing gedhe tur dawa. Ya. Pripun iku bentukane? Ya kuwi gedhe kekarepane dawa jangkae. Oh, nggih. Tur tanggung jawab ngopeni karo kowe ing besuke. Siap Pak Bayu. Heeh, ora mung golek wong lanang duwe pacar kok mung gandul, mangan kon bayari. Alah. Tiket kon nukokke alah wis. Paitane mung gandengan karo ngrangkule mbok wedhus iso iya. Nek enek ngono kuwi tatapno truk. Aja ya. Yo, lanjut. Iya yo. Nano. Masuwengken kula goleki si podang Anu, ayo. Ipo bunga hatiku. Yuk, dalem. Misal kowe pengen sok ndek bojo sing piye apa cita-citamu bojo? Kiper. Lho apa mosok kowe sindan seniman kok terus bojo kiper ya apa? Loh, kiper niku Enek artine filosofi. Filosofi dari kiper apa? filosofi dari kiper nggih menika. Kiper wae bola wae apa jenenge? Gampang wae. Kiper kuwi jaga gawang. Kiper kuwi jaga gawang. Bal wae dijaga, ya lho. Apa meneh? Apa meneh aku? Ora kebobolan bale wong liya. Nah, yo. iya. Yo kaya ngono kuwi lho. Ya, bisa maksudnya wis alhamdulillah ya. Dadi Ya, ya. filosofi kiper ki kuwi. Filosofi kiper nggih. Kiper lak gawang. Aku gagas saluru ki rumah saku kok Aku apa? ngelu ya. Wong yo sapi iso. Kok ngelu pripun to? Awake dhewe ki nyeneng-nyenengke ya, Mbak yo. Nyenengke awake dhewe iso omong ngene iki sapi. Biasane anggere jopo gur guyu wae. Apa nek ropo guyu. Yo, tutuke. Gendeng ya. Nyanding bisa dadi Naena. Nduk, Eka niki kula Dalem, Biyo. anu napa kula kintunaken dhateng Pak Giyanto Gimin. Nggih. Nggih, menika saking Salatiga ingkang anu ngluwari nadare. Rikala semanten kenging ngalangan nggih ta. Ning panjenengane
nadar nek aku wis iso mlaku, aku kepengin nonton wayangan Jumat Kliwonan niki sampun kaleksanan. Nggih. Alhamdulillah tegese wis diparingi sehat. Amin. Sehat. Yo, diaturke sik. Digawe langgam buka celuk, Nduk Ayu, monggo podang kuning. Monggo, yo. Esuk awan ning omah wis ora rasa. Uyuran goleki sing tak sayang. Mubeng meter anggon goleki. Ora krasa esuk awan nganti bengi. Eka, ayo. Eman yen nganti yo kang nyawang. Yang tak sawang bencok ning ngepang. Kegancangan taring desa kok ngomong. Sarawi ngoceh dheweke ngalih bencok. Kaya tak suwut mbok aja ngicik. Wadon kuning agawe pikirku komik. Seret direntak salah tambah marise. Ibu bunga yen ra kaon nyanding sirane. Ora bakalan dibuka diwang liyan. Si podang andudut Ompake garap kendangan Gonggo Mino. Monggo. Ayo yuk. Eka, yuk. Yuk. Terima kasih matur nuwun. Eka ning kono sik.